Lho, yo. Lho. Yo. Ngandikane Prawinarsi para siswa mugi ojo bedhi kasan soal dumawa tur gedhekno karep dina kang becik iki gedang mapan kono ya le ora ndelomokane supaya dadi warok kang pinunjul pendataran gedang diwiwiti ya le pendataran siswa kebong kawi witan iya ayo le lo yo lo ayo le ayo ker lo yo siswa kebong lo yo ayo ker yo ayo oh ya ya ayo lo ayo kan ya iki barang siswa kebong lo ayo po Sabdaya yudha sami siyaga magot yudha tamengan coco tumbak pedang koden dene lan kolori sabda sampo ing ngaluka
dewa tanpa leburnya sumawur iya kanggo para dayagane praja ayo padha siaga ngawal tindake Sang Prabu Kulana Sewandana jurit woi siaga Kulana Sewandana nggih. Ya. Ya. Hoi. Ha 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 ha. Oh iya. Oh iya. Iya. Nun Prawu kakung putri siswa kemong dipun awiwiti yang sedut oh penitipan sandal Bajut ki wong ayu Sugeng rawuh dumateng para pamirsa sedaya kakung putri ing yang menika juragane no Jawa Utara Mas Lian Lumajang panggonane yo dumateng para miyarsa
Rawuh kakung putri, bapak-bapak, ibu lan adik-adik, masyarakat dusun pulau Wringin Cilik Tempe umumipun, Lumajang khususipun, sugeng siang para rawuh, sugeng pinanggihan malih dumateng keluarga kula, keluarga besar Reog Siswa Gebo ingkang dipun pandhekani langsung dening Kang Mas Bro Julian pribadi, pijel saking Dusun Joho Utara, Pasirian, Lumajang. Siang menika makarya utawi nyambut gawe bebarengan kalian Maha Raja Audio Sound System kagunganipun Bapak Senut pijel saking Dusun Besuk Tempe Lumajang. Ugi dipun dukung kalian Republik ya official YouTuber Lumajang punya. Siang menika dipun undang ingkang minulya Bapak Lian Eko, Ibu Lian Eko sekeluarga. Nekawarsa adicara kitaran keputranipun ingkang nami Adik Vailian Pando Pratama. Ugi anggenipun margya rawuhipun para tamu undangan lan panjenengan sedaya para rawuh pambukaning pagelaran panjenengan kula aturi pirsani tos pundi geleger kebiar reog siswa Gebo. Sugeng siang para rawuh, sugeng ambir sadi aile reoke dipanggul kabeh 5 kabeh kemanten putra putri saking Bapak Eko, Bapak Lian, Ibu Lian, Bapak Mar, Ibu Mintil. Monggo kula aturi minggat dhateng keberipun reog siswa Gebo nggih. Terutama sing diitan aja nganti mudhun. Adik Vailian Pando Pratama nggih sing diniati ya. Ayo barisane reoke diatur dhisik akeh kabel, diwasi no dhuwur akeh kabel no. Majuan. Iya. Ae iya. Iya. Sugeng rawuh dumateng para pamirsa sedaya kakung putri Siang menika Amir seni reog siswa Gebo dipun pimpin awas kabel dhuwur majuan no. Rehan Mas Julian juragane no. Joho Utara. Panggonane. Yo, iya. Nika sampun sumandiya. Ono, ayo nyanyi 5 hati-hati nyambut gawe alon-alon der. Yo, para pamirsa. Sumangga sami ngukir budaya Jawi sampun kondang sanuswantara. Yo. Terus moga nggih
Putrawaya Putuwaya ingkang hamengku gati tuan rumah ingkang penliya Bapak Lian Eko saha Ibu Bapak Mar Ibu Mitil nggih terutama sing diniati nggih nggih sing diitan aja nganti mudhun 5 kabeh reoke dipindah-pindah ya monggo ponak-ponakane sageta sampe minggah numpak reok siswa kepo nggih Makarya sesarengan Maharaja Audio Sound System kalian Republik Hoya official YouTuber ayo no dicawisi gending apa sing penak kembange ati kang usup dados yo alon-alon reoke digoyangno ayo reoke sambil digoyangno diobano reoke no ora usah muter lek ndak iso muter ndak usah muter ya cukup goyang di gone ya matur nuwun siswa kembang tarik oh iya Kembyang kembyange ati kembange ati yo mung riko kembyange yo ati ya yo iso ketyani iso oh iya yo kembyange ati kembange ati yo mung riko kembyange iya ya iyo isun olasi lalu isun asih iyo alon-alon ger ayo reoke sing kosong diisi le putra putri saking keluarga besar tuan rumah ya Bapak Lian Eko Ibu Lian Winda Bapak Mar Ibu Mitil sekeluarga nggih monggo ponak-ponakane dulur-dulure sing wani numpak reok ditumpakno alon-alon matur nembah nuwun yo alon-alon ger oh iya yo yo oh masih akeh kembyang ring taman lalu tapi mung siji riko pilihan lalu macem-macem kembyang ring donya ya tapi sing ono kaya riko yo arum gandane yo Kandhane
Bapak Lian, Ibu Lian Winda. Ye, ah, iya. Kembyang kembyange ati Kembange hati. yo mong riko kembyange ati Ye, ayo. Iya. Isun ketyani Lale lalo. isun Iya. Siswa gembong. Yo. Le. Yang kudu ger, alon-alon ger. Nyambut gawe. Nok daleme Bapak Lian, Ibu Lian, Bapak Mar, Ibu Mintil, Pulo. Ringin cilik gini alon-alon ger. Yo. Awak dijogo kemantene ojo nganti lengale. Hati-hati ya, Ger. Munduran iku benakno sik. Nah. Dipapakne dhisik baru goyang, ya. Yo. Oh. Yo yo ya yo. masih akeh kembyang ring taman Lali lalu. tapi mung siji riko pilihan Yo alon-alon ger ye. Ah, iya. macem-macem kembyang ring donya Kembang ring donya. tapi sing ana kaya riko Yo. Iya. Awas kabel murid diwasi. Iya. Sing ono Iya. Yo ngalah Kang Haris. Ketang-ketang yo ling. Oh, iya. Katane. Wong riko sing ono tubyale Iya. Terus ditumpakno nggih. Putra waya putu waya ponak-ponakane Bapak Lian Eko saha Ibu Lian Vinda, Bapak Mar, Ibu Mintil nggih. Monggo katuran penghormatan minggah dateng panggung siswa kebong. Nggih menika miyos utawi nyumping nyawer artis biduan. Ya, siswa kebong kalian dipun cawisi gending-gending lagu-lagu Mama Via. Alum geser ngetan Banyuwangi siswa kebong datang. Sumangga Bapak Lian Eko, Ibu Lian Vinda, Bapak Mar, Ibu Mintil, aturan minggah datang panggung pagelaran siswa kepo. Matur nembanun. Yo, Kang Senut, goyang-goyang alon-alon. Maharaja Audio. Yo. tahun di anteni
Awas hati-hati dijogo kemantene ger. Sambil goyang. Donge wayang mekar Wayang mekar. Sing siti kumbyang Sliwet Cak Sugeng digoyang, Geng. Pating gantian ngerasa kagen manise madu yang bekas siswa gebang juga ada Republik Goyang juga ada Maharaja Audio biasai Alam gembyang ujene ati sing kaya ati karepe jaluk kulian temiblak keringetan tibyane sengete serngenge yo ae oh ae oh yo oh iya yo oh iya alon-alon ger yo siswa kembang bergoyang ae oh iyo yo jo oh ae oh ae ses oh iya hati-hati ger yo yo ho ah ho ho ah ho ah ho iyo iyo awas hati-hati boleh nyantol sengete nyambut gawe alon-alon pokok kelakon wonten daleme Bapak Lian, Ibu Lian, Bapak Mar, Ibu Mindil pulo ringin cilik ya terus ditumpakno kemantene terutama sing dihitan putrawaya saking Bapak Lian, Ibu Lian nggih monggo makaryo sesarengan utawi nyambut gawe kalian Maharaja Audio wonten Republik ya official YouTuber ya enok dicawisi gede-gede Mama April lagu ini sing paling penak dicawisi lagu apa Mama April digawe no alon-alon yo
Monggo Bapak tuan rumah Bapak Eko saha Ibu aturan miyos dhateng pagelaran menika nyawer utawi nyumping nggih artis biduan siswa kemon penghormatan dhateng panggung nggih matur nembah nuwun tuan rumah monggo katuran yeay Oh iya. Syarate nono hangguran wis cangkep sawis yo yo Harimo sajangkahan maneh isun kaca riko sandi ibarat yo yo au Oh iya. yo monggo Bapak Lian Ibu Lian Winda menika no Romo ganti siang menika Ibu Winda nggih matur nembah nuwun Bapak Mar Ibu Mindil monggo saderekan iya matur nembah nuwun Oh iya. lela lele lole yo matur nembah nuwun terima kasih matur nuwun nggih yo Yo iya. kabeh moto wis padha weruh yo wis padha yo yo dudu pisae Hanson ketuni matur nembah nuwun masih Wiryangi nutupi oh iya out yo yo alon-alon ger Oh iya. os Kari uluke ketampen jati nyamurunge oh
Yo. Oh iya. Kabeh moto Kabeh moto. wis padha weruh. Kabeh kopi Yo. wis padha Oh iya. Dudu Yo. Oh. pisahe. Dudu pisahe. Akson ketuni. Api wiryange nutupi Oh iya. Oh iya. Alon-alon ger. Oh. Eh. Ah. Eh. Kodhoki jati. Nang loro wis arep rapi kasih woro Yo. Kodhoki jati. nang loro wis arep rapi kasih woro Vokale Kang Senut ditambahi sing di penyanyi ya nuwun sewu Kang Senut pancene surane karen-karen teko Tengger saulan ndak mulih ya iya tapi itu tanggapan aku lagu bis ya nggih terus ditumpakno putra waya putu waya pon-ponane Bapak Lian soho ibu Bapak Mar Ibu Mindil sing gadahi putra alit monggo katuran nggih ayo Mafia dibanjutno maneh lagune alon-alon yo lila lila lilu alon-alon kang usum pokok kelakon yo yo siswa kembang bergoyang Maharaja Audio Republik Goyang oh yeay Kepingin dadane kepingin sonelus yo rambute karena tuklen dirasane kelakon dadi lanyatane aino lan bengi sing leren kok nanti lali Mama Via yuk Ketan dong terus ketiki kelakon semanding ring ngimpi yo semanding ring ngimpi lho Mas Putra iya no mek ngimpi toh kadung penak turu no ojo nganti lali no jenenge wong turu oh ae ya oh siswa kembang berdendang pulau bergoyang yo Masio Masio bulan rindu wara Oh iya. Pisane mongkuli nyawa Masio
lale lalo ae Alon-alon Kang Senut berpisah kadung wis teko judune kelakon turu nok dadane yo lale lo lale yo kepengin turu nang dadane dong dadane pengen sun ngelus rambuté lale lo jagerno lale lalo lakon semanding ngimpi lale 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 ya oh lale lale oh ae oh masio masio bulan ring dhuwur pisane mung uli nyawa masio masio mung gembyang piata timbyang nono biar bisa kadung wis teko judune oh turu nang tiadane kepengin turu nang awale diganti kule Haris yo kepengin sun ngelus rambuté jagerno duglen dirasane yo oh iya lakon semanding ring nyipi iya nyambut gawe alon-alon Kang Senut ya panjene dino apes dono di tanggalan ya alon-alon pokoknya kelakon ya ya terus ditupakno ya kalian ngenteni salone ya penak maneh cik didandani le sing sabar wae ya Maharaja Audio Siswa Gembong Republik ya monggo putra waya putu waya ponak-ponakane Bapak Lian Bapak Mar sekeluarga monggo katuran ditupakno reog Siswa Gembong terutama sing dihitan ojo nganti mudhun reoge 5 dipindah-pindah yo monggo kalian nglajengaken gedeng saking Siswa Gembong Mama April apa lagune sing enak alon-alon sing lagi viral enak oke jambune teko alas enak jambu alas alon-alon ayo kemanten ini
ngemis terus kelingan rama gemuyune tresno lan kasih sayangi karep atiku lakon dadi bojone sayange bojone kanca ananging aku kebacut tresno Adalong sawong ayu rasa dengati biyen aku rak lakon melu duweni yo lalele lo lalo siswa kebong asik-asik alas kulite ijo sing tak kasurat duwe bojo ana kula di robong semut durung rondo aja direbut ora bareng ya no sumpaning janji arep sehidup sepati seneng lan sedih bakal lurus hati lele lo lali sumpaning janji arep sehidup semati lele lo lalo bareng-bareng dilakoni jambu alas dik manis rasane kaduh tilas tak enteni anake sayange ndak duwe anak ananging aku kebacut tresno Adalong sawong ayu rasa ning ati biyen aku rak lakon melu duweni yo lelo lalo Jambu alas kulite ijo sing dikakas wis duwe bojo ana kula di rupuk semut durung rondo aja direbut ora bareng sabar yo no jane ana ning ngene sabar ae no dadi kawin tekad ning ati ora bakal lurus hati iya oh sumpaning janji arep sehidup semati seneng lan sedih bareng-bareng dilakoni jambu alas dik manis rasane kaduh tilas tak enteni rondone sayange rasida rondo ananging aku kebacut tresno Adalong sawong ayu rasane ngati biyen
aku rek lakon melu duweni kadilan siswa kembang sugeng siang pura rawuh sugeng Amir Sadi ya. Ayo bel, beli motor. Empat ekor, papat atau piro iki? Papat. Oh iya, 4 ekor ini digoyang alon-alon. Yo digoyang rondo. Oh, yo. Goyang-goyang mana ya roti? Goyang-goyang. Ayo kendingan. Ayo kending. Iya kariparan kending itu. Iki kending. Kending asli. Oh, yo. Ya. Kepingkan. Ayo no. Ayo Mas Haris. Pintar jogetan ngobel sisike. Lambene apa? Kirane sisike cecet. Yo. Awas ana cah cilik. Awas ketabrak nih. Siswa kembang. Ada Maharaja Audio. Yo. Main musik. Yo. Mong kanggo nyenengno ati. Kang penting cocok ring jaman saiki. Dipikir ya padha tapi iki joget musik cara asik. Ayo goyang. Goyang. Yeay 4 ekor kabeh yono digoyang alon-alon siswa kembang dados. Ayo jogetan yo. Ayo jogetan. Yo. Popong Oh, iya. digoyang-goyang. Digoyang ya roti. Kendingan yo. Ayo Kariparan gini kira adio. iki kendinge kending asli belambangan. Yo, pokok digoyang-goyang alon-alon. Siswa kembang yo.
Yo yo yo. Lo. Yeah. Alak cekop ekolane yondo okonge yondo ekolane yondo okonge yondo oh ah oh ah oh iyo okonge golane goyange golane yo lo ya yo ya lo yo dia Gasro keo ya iya la ya la le ya yo okonge ekolane goyange okonge ekolane goyange jos okonge ekolane goyange oyange okonge ekolane jos Yo, siswa kembang bergoyang Maharaja Audio Republik Goya Official. Yo, Goyang bareng siswa kembang. iya deh. Boleh kuning lari, kuning langsa, kuning langsa. Wewang nyawang, nolok itu korong kanasa. Majulian juragane, kasirian panggonane. Abang kang sema, matur nuwun nuwun. Iya eman asik sing digondelan lambe sesikir lari yo Republik Goya Kang Imam hari kereket kutu-kutu kepingin nyedot siswa kembang iki reyoki ayo Bia wis wayahe
kaget wonge kaget rambut digeleng Salone ngeprek. nganggo cucu semok pokonge sapa semok rambut sanggul miring sapa biyen keberkat meski ngoplong-ngoplong sing sabar ya nok terkejut aku arana bongko nongko sesikan arana lis nanggal sepisah kulit kuning lari kuning langisan gawe hayawak kalau gitu korokan asal durakane siswa gembong iki reyoke bongkong semok woi bongkonge sapa iya eman motor sing dinggo ndeleng asik bisa sikar lare sikar ke pondok sikar ke pondok lari greget kutu-kutu kepengen nyedok asik iki reyoke goyang bokonge iki reyoke siswa gembonge bokong semak bokonge sapa semok rambut digeleng nganggo cucu bokong semak bokong semak rambut digeleng miring sapa biyen keberkat mesti ngoplong-ngoplong ayo no kena pamit kundur budal iring-iring alon-alon ya nok ya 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 oh ya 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 yo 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 ya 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 yo ya ya ho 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 lo
ayo. Hati-hati keri. Yo. Tari Srimpi Sekar Jadilan siswa Kembung Purworejo dados pamungkasi pagelaran siang menika. Enok pamit kundur alon-alon budal iring-iring no ya. Ayo Kang Bagus. Kenong telu ditunduk maneh alon Kang Bagus. Yo. Matur nuwun Maharaja Audio. Matur nuwun Republik ya. Yo. Sugeng perpisahan para rawuh, sugeng pinanggihan malih mangke dalu sesarengan pagelaran reog siswa Kembung matur nuwun. Yo ho a ho e a ho a ho e yo ho a e ho a le ya terima kasih matur nuwun.